Katum keparang matur wonten ing ngrikal kan menika Mbak Yoko sing ayu dhewe. Keparang wonten ing ngrikal kan puning kang badhe atur panglipur dhateng panjenengan sami Arsita Musik. Ingkang kagula untah dening dulur ku anom aja diarani tuwa dulur anom kang ngemas ayuwon kang mijil saking lalatan geselan gesengkan perabutan pesta lengkap wis tak dongake muga-muga lancar ing samundayane pun tambah rezekine tambah putune uga tambah garwane. Sepisan ketemu wong hayu dadi lagu nggodho ati rinten siang dalu kinarpan ciworoko ngundang rasa tumete sekalku sok gluluki hatimu suweng kon ku ngenteni liwong ing hati tan anto jambi mugyo dadi sawiji nadyan apa tak lakoni sabda pandita ratu mring slirahmu tadya sisihanku mugi Gusti ngilangi tresnamu bang Oh,
katur widujeng injang bapak ibu ingkang katembing kemawon rawuh mugi panjenengan sami kersa karan kula pawayahi dicara wonten ing mrikal kanggo pamanti purna yuk. Seta musik yang kakak gula mentah dan bagus yang ngarso Aiwon wais perlengkapan lengkap kap besora ono shooting audio foto Aiwon kape ayo Sabto Panitoraku Mugo wonten liwung kagem panjenengan sami kawula boten piambakan wonten ing ngriki.